Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Waalaikumsalam tapi ya mangap. Wah, udah diatur ini ya. Belah ini iki. Wah. Yang main biatang ini yo pok ini. Mau. Tani. Oh, iya kan tani. Apa lagi oh? Oke, tak pas-pas nih. Kanan kiri omahmu ngono kan. Wis 78 tahun Indonesia iki kan merdeka. Kono wis pasang bendera apa durung? Durung. Wis dah pasang bendera ono. Oh, wong opo pemuda-pemuda lober kan iki wis. Ayo, gambar-gambar iki wis ono pasang bendera ayo. Ya. Ya, wis. Udah, bareng ono. Kakak dulu. Oh. Kan wong tua. Ustaz gua nguntul lagi. Kesok. Pemasang gendero. Sik dia tak pasang kok. Wah, yang ngono masang gendera ngono lah diperintahi barang aramu. Pam. Pengen pamok. Apa? Ngomong apa? Oh, ngomong apa? Pengen dilempamong. Asun. Murah. Pamong sing dia ngomong pamong. Ngomong apa? Kon lha apa sih? Desa sing kidul kali. Pangane wis sertifikat kabeh. Dinang PTS. Lor kali wis sertifikat kabeh. Wis masuk PTSL. Desane awake sing tengah kali. Wis ana PTS lho durung. Turung ngono meneh. Aspirasine perjuangane wong melarat kaya abine di ajeni. Ngono. Saiki merdeka ibu dudune pamong. Ngomong nek wong Indonesia nek rakyat Indonesia wis ora peduli sugih miskin ora peduli. Kira ora peduli wong derajat paket ku yo kudu duwe merdeka. Ngono. Yo. Krungu kowe. Yo wis. Lah wis krungu ya wis terus oleh mung cak gendera. Oh, yo. Ora ngomahe bolo-bolo kono. Yo. Roh ngomong krungu ae Rustam. Kupinge kok krungu ae. Ya wis, melok ae aku. Yo main tak pampreh. Nuwun, monggo pinara. Waduh, manteng-manteng ayem-ayem pret. Urip aja den seneng. Janur gunung ati ngaren enten perlune napa sampean mriki. Bon iki ngeten aja kamret. Kula mriki enten damane. Dan iki kemerdekaan iki ampun 78 tahun. Nggih. Karep kula niki ngeten. Nek saged niku kados masang-masang bendera umbul-umbul iki pun ngentosi perintahe pamong-pamong wis gampangane ETR iki. Niku monggo disengkuyung sareng-sareng. Lek nek kemerdekaan niku mboten miliki niku mboten gadane pamong, mboten gadane sedaya niku gadane tiyang Indonesia. Nggih, pun niku gampangane rakyat Indonesia sak pejabate sak banget dugi masyarakat alit ngantos masyarakat ageng. Monggo diuri-uri ngoten wedang kula. Pun ngantos niku ngen ngosi perintah ngen pon ngaten karo kula. Sampeyan wau medal pundi?
kula wau medali king Pak. Kok sampean medal ngajeng, sampean nggih semerap nika. Sing sampean maksud niku lha nika napa? Lah nika mbun kula pasang bendera merah putih. Oh, nggih. Lek ngoten nggih leres jenengan iki Pak Kampret. Merah putih menika. Merah menika termasuk berani putih suci. Lho, Ngene lho Tam. Abang minangka dadi getih. Lah putih minangka balung sungsum. Iku dadi siji Tam. Nyawiji nang awake dhewe. oh, ngaten Pak Kampret. Nggih. Tasik niki kula semerap. Oh, kon wis ngerti pisan. Wis jelas ah kon. Oh, nggih Pak Kampret. Oh, lek ngaten Pak Kampret. Kula sak menika badhe nyuwun pamit, badhe mantuk. Suwun ya Pak Kampret. Terus singkatan. Nggih, sami-sami. Ampun. Nggih. Lah iya, Rustam wis mblakrak rene, anggite aku iki gak ngerti kaya apa. Gendera bolo-bolo wis tak pasang tanggal 1 nganti seprene. Tapi wis gak apa-apa, cara dadi apa. Aku tak beneran ana sing ngelingno.